ning kasunyatane wong Panjalu lan Ratu Panjalu Prabu sampeyan ora adil jeneng adili perkara. Babagan adilan ora mungkari karepmu. Prajurit, rubutan Haryokmo. Sawangan aja ati kawula Panjalu kang nurat marang buangan oleh curang. Angat! Haryokmo wis kasis. Ora bakal Haryokmo gawe unar ning Panjalu. Indradanaya, senajan to Haryokmo dibuang sajroning jurang, nanging kudu waskita. Aja nganti ana saweneng kawula pengerteni yen wektu dina iki Haryokmo wis dadi pasiksan ana ing Panjalu. Yen sadurunge aku bali ning Sukodana akor kampir ana ing paswaning Kamas Dorapati. Kaya ngono. Surawati, tindaki kewajibanmu.
Panjalu Donopati Tenono Piwasu Mas.
kelawan putra. Menika laras Kangmas Rai. Apa kowe ya ora ana swara sing mlebu ning sajroning taun. Patmosari, mumpung durung ada omongan sing jukuk kelawan putramu, tak bujunge, tak bujunge. Pada tolak. Sajane cekes marang Hendro Tanah. Kuwi jogetan tanpus-pus. Sopo? Menungso kang sing. Ing satri katon iki. Pasane. Buka ket. Jebul kuwi durung mati. Haruku sampeyan sedih sebab aku ora iso mati. Tangiku mau kepengin golek kebenering kahanan. Jalan sampeyan jejering pandam pengayuman sing merem marang hukum edan derajat pangkat lan kalungguhan. Sampeyan ngutamake uriping pribadi nyengsarake uriping kawulane. Aku ora trima. Kowe kuwi lumput karo kuwi. Aja ki ngundha mono marang pandam pengayom. Kabeh mono salahmu dhewe. Aja ki ngluputake marang pengayom. Luputing telung perkara. Luputing pribadi, luputing agama, lan luputing negara. Tembungmu ngluputake aku kanthi kapribadenmu ning sak tenane kowe adipati sing rak marang tatanan lan hukum ing Banjaruk. Hendro Tanah wani jangkar marang Hendro Tanah papan iki sing bakal ngukum kowe bebarengan marang kahanan iki lan kowe mati saudara. Arya Kumara aja songar kowe ning pengarepane Hendro Tanah. Durung karuan yen ketanding karo tekan yen kowe menang sok. Aduh kona. Ayo, yen kowe wong lanang bukan topeng. Ratu orang tatakan roh. Aku sapa? Lho. Arya Kumara, jebul kowe isih ora trima. Gawe rusuh ana ing kraton Panjalu. Aja lingguh jegang sira tumpang. Wenang kumecap mergo sabdamu ning satenane kuwi iso tumrap kawula cilik. Kowe nyengsarake kawula cilik, Donopati. Aku lair saka pletek ing kawula cilik sing timbul amarah lan kepengin ngedoh kawibawan. Kowe isih kurang trima. Kaluputanmu gendong kok bopong kok kempet kok injek. Kowe isih hindo. Yo, Arya Kumara, ana ing kraton Panjalu yen isih ana wong kaya kowe, ora bakal tentrem. Coba cetak. mripatmu wuta kono
adoh lawan aku. Kang Mas monggo kondur kemawon Kang Mas. Monggo. Ayo demono Durmati. Piye Mripat Gusti Prabu. najan aku wis tak wis ora kena panggo. Ngeti kelawan kowe, Haryo Kumara. Layangan bojomu. Patosari. Kowe penyayang. Loh, sampai yang kenapa? Kenapa ini? Patosari. Patosari, aja tinggal dia. Aja kok tinggal dia. Patosari. Tidak pegang putra. Patosari. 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 Sedih. Haryo Kumara. Karwamu wis mati. Wis. Mripatmu wis picanto. Najan to kaya ngene. Ini bangan aku wis ora iso nyipati kelawan garwa. Panjalu. Ratune. Haryo Kumara. Sinuwun. Kula piyambak dereng mangertos wonten pundi. Kula kedah nyelametaken dados korban karana tumindakipun Haryo Kumara. Banjur aku ki arep nggawa menyang ndi. Golek panguripan aja nganti kadoyak-doyakane Haryo Kumara. Sinuwun. Panjalu salih monggo nderek lan kula minggah wonten ing sak nyinggilipun wedi. Oh ngono. Ya yen ngono Widura aku manut kelawan kowe. Monggo sami golek panungsen supados ingkang putra kisah gesang. Monggo kula dherekaken. Garwaku lagi wae netepi kewajiban. Soanan nang ngersaning Kang Mas. Ana ing Panjalu. Nek kok rasane atiku ana ing Sukodana kene kok melang-melang banget. Kek ana apa kelawan garwaku Kang Mas Indra Tanoyo. Ya muga-muga ae aku sapa kae. Kok dhisik ya. Ora teges aku tambah lan kowe ora. Sapa? Geger Gusti Prabu Danapati pejah. Kang Mas Danapati. Kepara. Garwaku. Gusti Indra Tanaya ugi Garwaku. pejah Gusti. Apa kabeh aturmu kuwi bener lawan aku? Saestu Gusti. Aja pamrampane garwaku ono ngerti. Dipun rojeh-rojeh. Dipun tugel-tugel. Dipun rajang-rajang. Anjir sapa sing menyusul lawan garwaku ngerti mangkas kaya ngono. Senopati Haryo Kumara Gusti. Senopati Haryo Kumara. Nggih. Anjir desa kaluputane garwaku lan Panjalu apa matian geger ana ing Panjalu. Piyambakipun nyiksa Haryo Kumara. Piyambakipun ngendhak sikara dhateng Haryo Kumara. Dipun cemplaken jurang. Ning boten pejah. Lajeng piyambakipun balik ngamuk wonten ing Panjalu. Ratu Panjalu dipun ora arek negaranipun. Ratunipun dipun pejahi. Ndara Indra Tanaya nderek juwing. Gusti Indra Tanaya ngendikan Ada apa? penamping Hah? kabarno garwaku sadurunge aku mati dijuwing-juwing.
yen aku wis mati saleker gentonge kadipaten tak paringake kowe klebu garwaku ngoten nih. Kok dhisik? Piye? Saleker gentonge kadipaten lan garwaku tak paringke kowe penampi ngoten. Ora. Aku ora bakal ngendika ingkang kaya ngono. Ngendika ngoten ning kula niku nggih boten wani matur. Ning merga kula diparingi nggih kula matur. Nek pengarepan. Aku ora percaya lan. Apa bener kowe prajurit ana ing Sukodana kene? Apa bener iki apa? Nggih mboten. Oke, mboten piye? Anu kula Haryo Kumara. Kula sing mateni garwa sampeyan. Kowe sampeyan iki gak? Pengen delok sampeyan. Loh. Aku kuwi tontonan apa piye kok delok aku kuwi lho? Kula pirsani jenengan ayu, lemu, gedhe dhuwur. Sik to. Mengke nek anu rondo nganggur lak nggo eman. Apa? Nek rondo nganggur bukan entuk sing ngopeni niku ora anu eman. Banjur yen aku rondo nganggur. Ora ana sing ngopeni. Banjur ngopo? Arep apa? Tumindak apa? Bedah praja Mbanda Raja Mboyong Ratu. Matine Indratanaya merga saka Harya Kumara ateges Oh, aku ngerti. Tarwati kudu dadi bojoku. Yen kowe pengen duweni ana kabupaten aja dibacut. Lanang liya sing bakal nyocoki kelawan atiku. Bayang ora mung telo sem. Lha apa? Gemblong. Aku kok padake geblong. Dadi ngene ya mblong gemblong. Dadi ngene ya. Aku Tarwati. Gelem kowe ngladeni aku. Lah wong kowe durung dadi bojoku wis ngino kelawan aku. Lah aku kok diarani gemblong. Aku ora ngino. Lho gemblong semene gedene banjur kepiye? Lho dipangan saka pinggir. Oh, Wangger ketuk tengah-tengah ana gulane. Nus. Mripat berkunang-kunang. Nek ketemu gemblong kaya ngono kuwi. pripat berkunang-kunang. Flu batuk mutra flu obatnya. Apa meneh nek tengah-tengah ana jamur dipone walah. Enak tenan. Wes baju. Wah segara adem. Gelem ora? Ora? Aja ngapusi lho. Ayune tumpuk Arep apa? nyanyi. Aja ngono. Dar Aja dasar rayu. Dasar rayu lengkong. Apa? aja Piye? saja aneh. Turutana pelonana Aduh iki lho. aja tansah gawe bingung. Aja bacot-bacot. Urung diapa-apa lho. Nek tak remet ini ya Allah. Aja tidak banget. Aduh iki loro. Tarwati Aduh. nyedak omrene. Napa? Aku keroki. Ora sudi. Ye, Hah? Tarwati Aja cedak-cedak. nyedak orene. Apa? Tak keloni. Aduh. 75 itu pinami. Yen kelakon dadi bayi.
joget si penembang. Muda aja ketemu. Ora. Ora. Hmm. Mo. Ora gelem. Wah, Aja mbok bandol. Nek nyantol. Ayo. Nyan apa? Nggon kuwi to. Gimana? Kok dhisik. Hah? Bosan. Tamatani. Ojo cedhaku. Awakmu teles kabeh. Mateni wong. Ngene panitia nyiksa aku agek loro 3 dina rung mari kon dadi ngene. Ngajar Pak panitia. Bakae lho sing nyiksa. Ayo. Menapa nek ora njajaluki saweran ya ora manut. Saka telu ora kuat napas ngene wis dipaksa. Jo yo, piye? Ilmu ora? Kosek, ojo kesusu. Ilmu. Iya, alon-alon. Arep apa? Sabar. Ora nek ora itu wis. Tak tutupi ambek-ambek cepet ayo ojo keneng. Gedek nih ben. Ayo. Ilmu ora? Ya semono ya ora sedeng. Ayo. Nih. Ayo kumon. Yo. Kosek. Nggih. Kosek aku tak umbal napas. Kamu gelak kepengen nih. Iya. Katok bro teles kabeh. Ayo. Kosek. Iya. Susah. Ngobar garek milih. Milih apa? Milih katokan apa ora katokan. Wediku nek ora katokan terus kaya apa. Nggih. Iya. Aku gelem. Gelem. Iya. Tenan. Ayo. Piye to? Ayo. Ojo disawang elek sing penting ayo. Arep apa? Yo kok kowe ongkrong-ongkrong kok kaya kirek. Gelem apa ora? Iya, aku gelem. Tenan. Iya. Garwa aku ning pajan. Heeh. Aku ratu ning Prameswari. mari. Iya. Gelem to? Heeh. Gelem ora? Iya. Ayo turu. Nang ndi? Kono. Gelem ora? Salen. Iya, gelem ora? Heeh. Ayo. Iya. Gelem. Ya ora.